Mas Akbar. Dalem bir. Mas Akbar. Sing cedhak eneng kok goleki sing kono. Aku ora duwe pacar. Heeh, aku siap dadi pacar. Ya. Mas Akbar. Dalem. Apa? Mas Akbar. Upama aku ora duwe bojo, aku siap 24 jam dadi bojomu. Iya. Gerakan ki yang Barenjel. kowe iso ora gerakan. Janji tresno disekseni lintang lintuk ing tuk. Janji tresno disekseni lintang lintuk. Cek wake lho Mas. Iya no. Ah ngeten iki lho seneng Mas. Seneng to. Dereke jenengan sindene mening-mening ayu-ayu. Nggon kula niku mboten kados ngeten kok. Kono ning omahmu kono? Nggih. Piye? Angger wayange sindene tuwik-tuwik. Umure 4-5 munggah. Bisa. Nganti kaya ngono kuwi ya. Nek jenengan jos. Nyuwun sewu tepangan riyen nggih. Iya no, heeh. Nyuwun sewu ingkang niki nyepeng niki. Paring asma sinten nggih? kula Sinta Mas Dodo. Oh, Sinta. Nggih. Pidalem saking pundi? Kula saking Kedung Dawa. Sapira dawane? Lho. Kuwi jeneng desa. Iki jeneng desa kok sapira dawane? Oh, alah. Kedung Dawa ki dekat sini. Dekat sini. Nggih, celak. Monggo mampir. Nggih. Hobine napa, Mbak? Hobi kula berenang. Wah, cocok Piye? Cah wedok nek hobine berenang piye? Mas Komet. Piye, Mat? Berenang itu tahan pukul. Kok iso tahan pukul? Piye lho awak mulai dari atas sampai bawah semuanya terlatih kok. Ngono berarti. Termasuk pernapasan. Lek dipek bojo piye? Cocok ora? Cocok no Mas. Geser. Geser. Paring asma Mbak sinten? Kula Sri Wahyuni. Dalemipun pundi? Saking Jati Kampir. Hobine napa? Pritil Brambang kali Om Yok Brambang. Pritil Bambang karo Om Yok Brambang. Nggih, Piye? Werdine piye? Piye? Kuwi dipek bojo piye, Piye, Met? piye? Malah repot nih wong. Loh, Kuwi apik Mas. ngaselno duit loh Mas. Nggih, jadi mulai dari awal sudah menunjukkan bahwa beliaunya pekerja keras. Kerja keras iso golek duit dhewe. Lah, Sing lanang ora usah nyukupi. Mandiri. Mandiri. Ora gengsi ya. Ora Ya, gengsi. tidak gengsi. Bridel, Bengi iso nyinden, esuk iso mreteli. Pritil. Bridel ya. Mreteli ki entek kabeh awake kok mreteli. Iya. Nggih, geser. Geser. Nggih, paring asma Mbak sinten? Beser, Mbak, beser. Geser kok Geser, beser geser. piye to? Beser ngene. Nggih, kula Aulia Pangesti. Oh, dalemipun pundi? Sidoarjo. Sidoarjo Jawa Timur mriku. Betul. Hobine napa? Mancing. Mancing. Piye, Met? Piye, Met, Cah wedok mancing? kok hobine mancing iki piye? Cocok Cocok dipek bojo. sak hobi karo aku. Padha mancinge ya? Padha mancinge. Wah, jan kuwi ora apa-apa dadekne bojo apik kuwi malam pertama wis ora sampe apa-apa. Lah terus Golek cacing. lah kok golek cacing. Mancing berdua karo pre-wedding ya ora. Lah terus malam pertamane piye? Ya nang pemancingan. Masa aku Kok ora tau tonggon. Lerek-lerek. Geser ngelerek. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodo. Lho, sapa wi? Walus, Met. Lah ya, lah kok ayu. Loh, wedok sing dene iki pilihan kok. Wedok, Mas. Namanya siapa, Mbak? Ranger Meladina Putri. Power Ranger. Power Ranger Dasmu. Power Ranger Dasmu. Ranger. Pak. Iki lho ngendikane halus. Lah iki ora krungu pegel, mare pegel wong. Iya, aku pirang-pirang dene budek kok. Napane, Pak De? Nggih. Ya. Gak krungu apa-apa. Wes sing metu gerabakmu tok. Mbak Ranger. Mbak Ranger nggih. Rumahnya mana? Kediri. Kok iso telek piye to? Iki lho piyayune halus. Nggih. Hobi. Hobine napa, Mbak? Maling. Kowe met salah wong. Maling. Ora apa-apa. Lho kok ora apa-apa iki piye to? Ora apa-apa lho. Kejahatan lho kuwi. Kejahatan lho, kriminal. Kejahatan. Tidak semua maling itu kejahatan loh. Maling yo Dilihat kejahatan. dari sisi mana. Kalau maling itu untuk keperluan pribadi itu bisa dikatakan jahat dan KUHP. Tapi ada yang maling dari bandane wong sing kira-kira sugih ning hasil korupsi dimaling didumno para fakir miskin kuwi ya ora apa-apa. Kados jeung Sunan Kalijaga. Ciri sapa? Ciri sopir-sopir. Tapuk tenan kowe iki kok. Ranger. Ranger. Maling apa? Lerek-lerek. Lerek. Met.
met kulite moning met. Iya. Kuwi ngombe kopi no kaya keler ketok ireng-irenge. Iya. Kuwi nek kopine gak sederhana gak sedorene api wi. Lah terus piye? Ya keselek to blok goblok. Oh iya. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodo. Paring asma Mbak Sinten. Ya, perkenalkan nama saya Birgita Ayu. Birgita main di. Saya aslinya Kediri tapi sekarang di Solo. Halo. Iya. Hobinya apa, Bir? Hobinya saya senengane nggodho dalang, Mas. Weh, nek iki piye diwerdi artene apa ora iki? Piye? Masuk ora ngono kuwi? Lah karek lek iki lho piye kok. Lee piye to Mas Akbar, lee piye to iki? Lah nek aku iki wong tuwa ya karek mangestoni nah aku. Berarti cocok. Mbak Brigita niki. Ya. Siapa sini? Birgita Ayu. Iki omongane glwadir atau kon ndi? Pancene Mbak Birgita kok. Hobine nggodho dalang. Hobine nggodho dalang. Iya. Gak apa-apa. Ning aja terus. Mbak dukung ya? Tak dukung. Dukung, yes. Ning aja dalang sing wis dibojo. Loh, ora. Lah iya, dalang sing Joko-Joko Iya. gak apa-apa. Lah kok Joko to, Mas? Joko Wong warga masyarakat Gempol ya ora lho. Dalang Akbari dalang sik Joko urung tau kambon wong wedok. Kok sopret piye to, Mas? Sopret kok ngentahi lho. Wong KTP-ne Wong ya kambon nek orang tanda iki apa mbetine digawa? Loh, tapi kan tidak bersentuhan. Lah tidak bersentuhan kan tidak terekam jejak digital. Ora ngerti kok, sapa ngerti nang guri kono. Ya ra. Apa nih guri kono? Iya apa? Lho maksudnya kan Anu berbincang-bincang. berbincang-bincang. Yo no sedulurane sih akeh. Iya ya, beser. Beser. Makasih. Makasih Dik Birgita. Selamat malam, Mbak. Nggih, selamat malam. Namanya Mbak siapa? Aja cedak-cedak to. Yovika. Sinten? Yovika. Sinten to? Yovika. Oh, Yovika. Nggih. Rumahnya mana sih? Codot Ngawi. iki. Oh, Ngawi. Ya. Ngawi, Met. Ya, Hobine napa, Mbak? Kula hobine ngopeni manuk. Piye? Iki cocok ora? Dipek bojo cocok ora iki? Nek mau nggodane dalang iki Dalang. ngopeni manuk. Piye? Ya. Piye? Domongi ya. Omongnya piye? Manukku berang-berang dino radio. Pakane gampang. Manuk utut kuwi lho maksude. Utut lho. Alah du. Jenengan ngopeni manuk napa to, Manuk Mbak? napa lho, Mbak? Manuke bapak kula kutut. Alah manutut. Iya, lah rumah samu apa? Lah tak kira lah kutut. Loh, Lah terus ya kutut. Kutut to? Iya. Ah, tak kira kutut. Mulek. Kan ya kutut. Kutut to? Iya. Walah. Kono. Lah sing terakhir. Terakhir kowe. Ayo kowe sini kene kudu kowe. Mumpun telas sih. Ijek siji Ujek sing tinggal lho kabeh ditekoni wi. Mas Dodok wis nekoni, aku wis nekoni kok. Genti. Ayo pojok dhewe. Sopan-sopan Sing sopan santun. Nggih. Lah keadaane yo ngono. Lho, wis keadaane ngono piye to? Kuwi tetu guling sindan lho, senior sindan lho. Senior lho, Kok kok nyepelekake to kowe. Masa ya cek di hobi. Lho. Semua orang itu mempunyai ya Mas ya. ngece. Ngenyek. Wih, lu cek. Sayang. Wis Maya. nesu to. Maya kuwi lho. Wilujeng Aduh, dak. omongi. Gak boleh Lho. gitu nanti kotos ya. Apa kok kotos? Ini amin iki wayahe ganti oli. Wis Maya ngono iki tanggung jawab. Tanggung jawab. Mic-nya dipakai sayang. Bu aja teman-teman jungkel lho, Bu. Mat, aku krungu. Ya, Pak. Bareng kene diongkek iso kretek. Gak wis aku iki to. Iya, kenapa, Mat? Open-openane gampang. Loh, Nek Birgita yo pika angel to. Kok iso angel? Reno-reno jalukane. Oh, lah nek buke kae Alah ki anggere nek dhuwit klitik karo balseme beres. dinggo apa? Lah anggere iso glegek ya apik. Ditanya. Tanya no, ben adil tanya. Selamat. Selamat malam. Sing Jajan. ya wis kono ae. Jenggong. Jenggong piye to? Bersin. Oh, bersih. Kuwi jenenge wong Sumek. Bersin. Namanya siapa sayang? Kok imut-imut ngono cae. Lah kowe ditapuk lengene minger lho. Ya, bila domo ya. Oh iya. Namanya siapa? Oh, Meriem. Hobinya bledos biasmu kuwi. Hobinya apa, Bude? Bude. Sayang. Hobinya apa sayang? Hobinya apa sayang? Nek nyeluk sing halus. Nggih, hobinya apa sayang? Monggo Bu, nek badhe ngidoni monggo. Sirap brambang.
Apa Met Jiri? Apa Jiri? Apa Jiri? Adol Brambang. Oh, mosok ora. Siapa? Silat. Sirat Brambang. Silat Brambang. Kuwi diserani ning ndi to Pak Komet? Sirat nang rai tadi. Sing ngeroyo sapa kene Ya dijelasno to. Nggih. Niku Brambange piyambak napa? Apa maling? Sinten? Brambange wong gempol to. Oh, nggih. Daleme pundi ta asline? Kadung dawa. Kedung dawa ngriki. Nggih. Oh nggih, wis pun Takoki mawon. takoki wis di pacar po. Nah, tekoni lho. Piye cah bocah Jadi iki? tekoni to nyonya, statusnya nyonya apa nyanyo? Pun gadah pacar napa dereng? Sampun gak ada pacar napa? Nak takon sing apik. Oh nggih. Nah, syukur we. Toto kromo lho. Sampun gak ada pacar. Sampun. Oh. Wis duwe ada. Wis ya ra. Iya. Dirapi dhewe. Wah dhewe kuwi kok ya. Sinten riyen ingkang kepareng? Takbir kita. Ayo, Oh, ya. nggih. Ayo jumeneng ya, Pak. Ayo, seperti cah. Yo. Hey. Oke. Ayo, Bra. Selamat malam Mbak Birgita. Selamat malam, Ya, Mas lama Dodo. lama nggak jumpa loh ya. Lama nggak jumpa. Sorry bro. Codot is ngene. Plak. Tadi saya belum salaman sama Pak Dalang. Saya tak salaman Oh, iya, dulu ya. iya. Selamat malam Pak Dalang, apa kabar? Nah, lama tidak ketemu ya. Iya, sehat nggih Pak nggih. Sehat. Kamu sehat toh, Mbak? Sehat. Akbar seneng Mas Dodo. Dalam. Mas Dodo tadi datang ke sini jam berapa? Kula sampai sini jam 9. Jam 9. Nggih. Walah, kok sampai nek saya ganteng toh, Mas. Oh ya, wah tenang weh. Dan aku kangen karo Aku ya sampean. kangen loh. Ya Allah, Mas. Apa aku salah ini? Mas Akbar. Ya Allah, Mas Akbar. Sik, pironku tak benakne, sik. Tak benakkan apa gimana? Hah? Tak benakkan apa Oh, gimana? enggak. Oh, iya, Ini iya, enggak. iya. Alhamdulillah sehat toh, Mbak Birgita. Sehat Mas Akbar. Berangkat dari Solo jam Tadi dari Solo jam 5. Alhamdulillah. Iya. Sehat toh, nggih? Sehat Mas Ojo suwe-suwe. Akbar. Ngopo to kok aja suwe-suwe? Sama ini ngopo to kok kaya nesu-nesu ki? Halo. Sama ini sapa? Lah ya aku sapa ya? Bisa iki. Mulane to dadi wong aja keminter, Aja kemijilen. keminter. Nah. Lah, Cik Birgita ya awang. Ya Ping Allah. telu. Aduh, Mbak Birgita. Mas Akbar. Muah, muah. Aduh. Hei. Kok edan? Payuku yo karo kia. Monggo dirahapi. Ora apa-apa. Aku karo kono ya bagaikan kodok merindukan kamu. Kok aku? Kok iso Dik Birgita. Dalam Mas Dodo. Donga napa tenggene desa Gempol? Kabeh sakniki wong kon ndonga. Loh, karena kita itu akrab, kita itu seperti saudara. Mendoakan kan apa salahnya to, Mas? Paling gak Lah, mengucapkan popi kok donga kabeh iki lho. Dulu. Wong kok kurang bersyukur. Semua orang itu berhak mendoakan. Kan. Kita itu meminta. Heeh, betul. Kabul orane kantun ngarsane Gusti. Urusannya Ha kle sing niru. Ya, Wong yo aja sok njaluk wae. Lah piye? Lah kuwi kewajibane yo dilakoni, blek. Lho, lah wis dilakoni. Ndi? Iki lagi pe mulai. Menghibur. Ya iya Ini menghibur, kita menghibur ya Mas. Iya. Ya Allah Mas Dodo. Muah, muah. Yes. Soseweger. nyapa kok nyoro-nyoro lho apa? Nyapa? Kok iso nyoro-nyoro lho? Lan jagane nak omah. Yo. Loh, contohnya aku karo Mas Dodo kayak gini loh Mas. Dik Birgita. Muah. Aku Mas jane rasa Dodo, contoh wis dulu. karena kan kita sudah seperti saudara sendiri. Iya. Saya boleh tanya Mas Dodo, Boleh apa, Dik? umpama aku ra duwe bapak,
sampean arep dadi bapakku Mas Aku Dodo. kang bakal dadi bapakmu Nduk Cahayu. Mas Akbar. Dalem-dalem bir. Mas Akbar. Sing cedhak eneng kok golek sing kono. Aku ora duwe pacar. Heeh, aku siap dadi pacar. Ya. Lho lah geblak. Sampai goblok. Bladuk. Syukur. Syukur. Polae iki lho. Pola jan. Oh bendino ya delok lho. Kesana sing kendang lho Mas. Lah iya. Keceblan kendang mak. Lho kuwi saking menghayati peranku karo perane Mbak Birgita. Mas Dodo. Ki aku ki mumpung berbaik Mas Dodo Mas Komet. Ya. Ki mumpung aku berbaik hati karo sampean ya toh. Ya. Tak tekoni iki. Iya ya. Mas Dodo, Mas Mas Komet. Dodo Mas Komet. Ya. Umpama aku ora duwe asu. Bener toh? Mau kowe coba. Ngene to. Ya, ya. Dik, Brigita piye to, Dik? Mas Dodo. Dalem. Mas Dodo, umpama aku ora duwe ibu. Aku bakal siap dadi ibumu wong ayu. Iya. Mas Akbar. Dalem. Apa? Kene Mas lho, Akbar. enak, Jan. Umpama aku ora duwe bojo. Aku siap 24 jam dadi bojomu. Kita tekoni nih Mas Komet. Ora usah takoni, Nduk. Umpama nang omah rong enek tikus, gak masalah. Aku siap dadi tikus, bendina tak krikiti. Urang-urung ya dadi elek. Dadi tikus. Kok kene takoki umpama duwe pacar kene bapak, lho kok kene asu. Komet dadi tikus. Dadi tikus. Ora Sing apa. mbok krikiti apa dadi tikus? Tikus kok ngrikit diatur. Ya karek tikuse. Butuh aku ngrikit. Dap. Sing mbok kriket sing di Yo jempol sik pertama. bar Sikil. jempol. Yo munggah. Oh, tekon ndi kuwi? Tekon ndi? Dengkul dan sekitarnya. Dengkol bar dengkol. Tikus munggah. Terus munggah? Kriket ndi? Kriket Kriket ndi? Ya kena rong tikus. Wong tikus. Ora ana lho balik. Rong tikus ning cedak pupu lho. Lho, gak mate balik, Mas. Oh balik. Dudu kuwi. Dudu kuwi. Kene wis eruh. Monggo Mbak nembang, Mbak. Dirayu sekno, dirayu sekno. Dirayu sik ya Mas Komet Mas Dodo pinter di ngerayu nganggo nada. Oh, ngono no. Kok. Tunjukkan Mas, tunjukkan. Wes iki puncet ya. Kok langsung nembang. Yo rayu sik. Sing viral sakniki, Mas. Apa kuwi? Sampeyan kok mau bel. Sing lagune Cintaku hanya kamu. Siap? Siap, Mas. Karo ngene gara-gara Oh, karo ngene-ngene. Oke, siap. Berjiwai lho bir, kudu berjiwai lho. Lu cintaku hanya kamu. Cintaku hanya kamu. Kaya ngono kuwi lho. Piye Mat kono Mat? Sementara gak apa-apa. Kowe gak ngrasakno apa-apa? Urung. Coba dalange iki coba ditekoni. Ya ta. Apa? Sing kaya mau. Heeh, coba kaya mau. Cintaku sama kamu. Sampean sing Oh, ya. Wah. Kangen aku ya. Yo, cintaku. Ya, terus ayo. Pakai suara ki lho, yo. Cintaku hanya kamu. Iya, Boy. Ora adok keliru. Ejel, nyanyi aku. Cintaku hanya kamu. Oh, Ora enek. Enek iki Ilat pelet-pelet. Ora gelem aku medhul lho. Aku medhul. Mbak Brigita sih, Mbak Brigita. cintaku hanya kamu. Ilate. Ya api ya ampun. Nyapa pikangmu dek ngono? Mbah. Kan apa nih? Mbah mana-mana krasa. Krasa piye? Krasa mak trenyeng. Coba iki pesindan Ya kudu iso kabeh. Dari sini. Ini termasuk Dari sini dari Mbak Sinta. ilmu panggung. Ayo. Pakai mic harus Pakai mic. Satu-satu. Iya. Pertama kamu dulu. Oke, siap, Contoh, lihat contoh. Contoh nih, Mas. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ulo sawo. Ulo sawo. Berarti kita harus Menghayati, betul. Dicoba. Satu-satu. Anu, Mbak Bir. Ya, ayo Mbak Sinta ya. Dari sebelah sini, Mbak. Sinta. Mbak Sinta. Wah, gitu. Nganggo melet ya, Mas. Disum, Mas, disum. Dijum. Betul. Menti zoom, ayo siap. Ciraluko,
Cintaku hanya kamu. Mike aja dhuwur-dhuwur ketutupan. Ketutupan. Ngene, samene. Mengisor. Oh, kejauhan jarake. Iya. Yo. Bawa ke bawah. Oke. Cintaku hanya kamu. Iya. Waduh, wis ora rong ilat. Iya, terus. Lerek. Erek. Ayo, Ayo Mbak Sri. Iki mesti apik iki. Apik wis pengalaman. Ayo, Mbak. Pengalaman apa? Pengalaman muni Wilodo. Oh, iya. Ayo. Iya. Siro lu. Ayo. Cintaku hanya kamu. Beda. Kuwi apa? Pokoke sapi bengah. Apa iki, Mas? Sing halus to, Mbak kok. Karena kok sahangel men to. Model kaya Gila nih piye sampean bayangannya elek mari kok. kaya nglilir. Wah, Geser. Geser. Mbak Esti. Besti. pakai mic sayang ya. Mat. Sik Mas. Iki sing tenanan apa sing piye? Tenanan. Totalitas. Menjiwai. Menjiwai tenanan. Sing kudu tak bayangne apa iki, Mbak? Loh, yo nyanyine. Lagune. Oh, lagune ya. Oh iya. Siap, siji loro telu. Sik tak mikir. Iya. Oke, yuk. Yo. Cintaku hanya kamu. Merah. Wes ngono ya. Cinta Wes merah. Merah jambu. Ilate piye? Apik. Apik pengapik. Sekiranya 85 iki. Kancaku ya. Kancaku kok modelnya ngrangsemi apa kowe? Kowe kok ngrangsemi kenapa? Gak apa-apa ya. Kowe kerasa piye? Ayo, Ranger, ayo Ranger. Kayak mulai milih ya. Komet dekat depannya Ranger. Dekat. Dijitas Mas, di biji Mas. Ora pengapesanku aja. Nyamut aku lo ndak nyokot. Ayo siap. Aku gak iso nak ketrak. Ayo. Cirelu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Wes. Hop. Mas kancamu tulung ana. Ayo bar saiki. Lah nyapa? Aku wis milih ya. Iso milih lho. Pasti wis cair lho. Saking cairnya metu kok kuping. Wis ya. Ijek loro e. Ya wis kandhek kene tak ya. Ya. Loh, ya harus adil iki dene semene kok. Wis aja ngrepoti wong. Ayo ngawi. Geser. Ngawi. Clara. Ya Mbak Yovika. Yo Vika. Cirelu. Ayo komet dekat ya. Masa wah Dilihat mulutnya dilihat. Iya, Siap ya. Iya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ilate. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat. Kok sampean? Hangat kuku. Ilate ndi ilate? Dilate. wis. Piye Met? Wis gak wis. Ya sikile nyapa kuwi sikile. Piye? Ya apa? Kakak tak benakno selang. Kowe ben urusane panitia. Panitia urusan panitia. Wis tak kono. Yang terakhir ini Terakhir. Ayo. Sampean ya kudu Iki sing ngetes iki. Kowe dhewe Ngetes iki. dites Mas. Ayo. Walah kok yo melok barang. Lah kuwi justru daftare sinden asabratan kuwi kok. Punjer. Tapi carane aku mbek diwara. Warana. Warana Mas. Cintaku hanya kamu. Keturan ta. Iki larase Semarangan. Larase dhuwur Semarangan. Sak mene-mene iki gampang keturan. Ngono lho. Kayani. Ngono copot. Balani Nas. Cintaku hanya kamu. Ayo. Wis ngono gak ya wis to, Gajekane. Ayo nembang nggih Mas nggih. Nembang no. Monggo Mbak Birgita. Nggih, mbok pilih enten pamundutan Pak Dalang. Niki bebas, Mbak. Bebas, Kita los. ning tapi ada pamundutan 2. Oh, iya. Niki saking FMA gitu. Nggih. Nyuwun ada loro ati 2 Oke. atau lali janjine sumangga. Nggih. Oh nggih, kali salam-salam nggih Pak Salam no Dalang. harus no wajib no. Kagem para penggemar YouTube lan para warga masyarakat Gempol. Jempol. Nggih. Apa Mas? Gempol. Gempol ya, Nggih. nganggo G ya. Nggih. Gempol mugi-mugi panjenengan sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Amin. Amin.
Lan tadi ada salam dari Pak Oka Wibowo Mas Dalan. Oh ya, dari Australia nggih. Amsterdam, ya. Amsterdam Belanda. Oh, Belanda, Ding. Sing maringi paketan nih, wow. Iya. Kok iso Ngirimi paketan nggih. Nggih. Sampeyan diparingi hadiah. Hadiah. Lah kula enten. apa? Kula diparingi mboten. Enek Boten, Oh, boten, ada. boten. Heh? kanguru. Kang Run Kok ladung iso kowe. nyanyi? Ada Pak Oka Wibowo. Ugi nyuwun apa Apa itu? niku seketeki kalian Kartonyono. Heeh. Kartonyono apa? Kartononyo. Kartonyono ninggal janjinya Ya. ta? Nggih. Nggih. Mana dulu monggo Mardika dipilih ada lali janjine loro ati 2 karo permintaane Pak Oka Wibowo. Ya aku karena ini yang pertama langgam-langgam dulu nggih. Iya, no. Loro ati 2. Ya, Iki iya. kayak laguku Mas Majen saat ini. Ngono nggih, Nduk. Surhat. Kisah sampean nggih. Hah? Kisah sampean. Kisahku Oh Mas. ya wis. Sering disakiti. Buka celuk, dilanggam kirin. Heeh. Yuk engko lagi didangdutne. Coba kaya ngapa Mbak Bir? Yo. Ih, buka celuk. Buka celuk. No. Sampean kangen karo buka celukku to Pak Dalang. Iya. Biyen. Celuk-celuk sapa? Nyongo. Sing dalange atase C6 ya mantuk Loh, ngene. sama nih gak ngerti to Mas. Nyapa? Iki lho Mas, gamelan iki lho Mas. Ngerti gak tulisannya iki kok AB iki ngopo? Nyapa, Mbak? Akbar Birgita, sama nih ra ngerti anjen. Walah. Yo Astabrata Akbar Berkita. Ya. Weh. Terima kasih Pak Dalang. FYP. Layak dodok kan duwe gong siji kok tulisannya DG. Apa kuwi? Dodok gending. Ganggelmu. Wih, pengayatanmu lah. Yuk, langsung. Yo. Opo ya? Yo, ayo Mbak Bir. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki gone tresno. Ning nyatane kok malah hati satu wis ra bisa
bali mbak Yo, adeke yo. Terima kasih Mbak Bir. Ya, sampun ngaturaken nggih menika Lorowati 2. Nggih, nggih. Gandeng menika Mbak Bir kita kelahiran Kediri, disusul juga Kediri lagi. Kediri. Mbak Renjel Meladiana Putri. Renjel. Coba kaya apa ngadeka Mbak. Yuk seperti itu, seperti itu. Yo. Oi. Hey. Yo. Hey. Rasune kumandang suarane. Suarane. Disapa no. Wilujeng dalu, Mas Akbar. Wilujeng dalu Mbak Yu. Bagaimana kabarnya? Saya, Mbak Renjel saya toh. Saya sekali. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat toh Mas? Sehat. Waras. Sehat, toh? Waras. Sehat dan waras. Oh sehat dan waras. Aku ya waras ya. Ya Mas Dodok selamat Ya malam. Allah, Dek Renjel. Gimana kabarnya? Sehat, Dek. Sampean Sehat? gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat dan waras. Jenengan Iya. waras? Saya juga sehat dan waras. Waras ya biasanya ndak waras ki engko biasanya ya ndak sehat. Sehat karo waras sih beda ya Mbak ya. Beda dong. Beda. Lek Bedanya waras apa? itu mesti genah sehate. Lah nek Lek Sehat. ndak waras berarti wis genah ndak sehat. Oh. Ngono. Wong ning dalan kaya wong edan mlaku ngono kae sehat kabeh awake. Ning ora Sehat waras. kabeh ora waras. Contone Mas. Duh, Mas. Komet. Komet iya. Piro? Loh, kok piro? Piro piye to? Bebas ora waras kok. Loh, berarti kowe seneng dilekno ora waras. Oh, ndak sama seneng ngono iki. Kapan? Duh. Kowe ki lho dilekno Sampeyan ora ki waras. lho, sampeyan ki diarani ra waras ki seneng. Ora masalah. Loh, nyapa kok ndak masalah nyapa kok ngono ki? Wah, wong paling los ki ya wong ra waras kok. Ra waras. Heeh. Kok iso lho? Loh, mesti Iya, nek wong ra jajane. waras akeh sehat. Tahu ngerti? ODGJ turut dalan kok pilek ngono tau. Gak tahu. Ora tahu. Waras terus. Berarti kowe seneng ODGJ. Lah, lho ya ora to. Lah iya. Kowe terus ngono. Lah jere kowe ngomongmu ngono. Ya engko timbang renek sing kalah ya. Ngaturi pamundutan. Mas Nggih. Komet. Duet karo Mas Komet, duet karo Mas Oh, Komet. duet sama Mas Komet. Iya. Aku. Kowe mau disia-sia. Kalau Iya. presiden 6 bagiannya dodok. Iya. Saiki tak pasrai sepenuhnya Mbak Renjel untuk Mas Komet. Aku untukmu Mas Komet. Baiklah sini dong. Iya. Sini sama aku sini. Pancingan met. Ya, Pak. Sini. Iki berarti wis enak. Tanda-tanda. Enak karo kowe ya kadoan. Kadoan piye maksudmu? Ini wis pasangan dua sejolo. Kowe ngomong aku karo kene kadoan. Iya. Tak omongi le. Ya, Pak. Kowe oleh iki padha karo nemok emas. Iya. Lah Mbak Renjel oleh kowe kuwi padha karo nemok telek. Nah, itu Ya sekali-kali nemok telek. Lah nyapa? Ora apa-apa telek-teles. Telek apa? Teles. Telek teles iki maksudnya piye? Masih elek ning pantes. Oh, Lah isa. nek aku. Telek garing. Apa kuwi? Wis elek kaya maling. Oh, ya ambemu. Ngawur betul iki. Aku bondo elek maling. Coba lagu kita duet bersama. Wah, spesial untuk Pak Lurah dan juga para ibu-ibu PKK. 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 Pekak. PKK. PKK. Nggih, wilujeng dalu. Bu Lurah ki kan
guru TK juga. Guru TK. Guru TK. Loh, Mbak Rangel ini juga guru loh, guys. Loh, guru TK. Orang. Enggak. Guru SMP apa SMA lo? SMA. SMA. Pas. Aja. Mata pelajarannya apa sing? Mata pelajarannya itu seni budaya. Seni budaya ya. Wah, Injil. cocok Mas iki. Cocok. Ki guru TK, ki guru TK. Pas. Guru ceret. Tak tua apa kowe. Anu Apa? tak nyun ada. Ayo, jebuk iya. nada gila. Tidak nyuwedek rono pokoke kene ora iso ngono ya. Nadane apa? Aku saking kangenku karo para anu Sapa? Kanca-kanca. Kanca-kanca. Mas Dadek. Dalam Sama di sini ya Mas Dadek ya. enggak apa-apa ya Mbak Rangel. Ah, di sini aja. Sik ta wong jumbo Biar aku di. Lah yo, Mang. Kok keblabasan rono kene. Kebablasan. Rene. Nah, iki lho. Nah, kene. F. F. Ayo, digendreng, Mas Riz. Yo. Gandeng tanganku Mas Komet. Baiklah. Hati Mbak ali-alimu lho. Dia sudah tidak memakai. Iya. Sebuah lagu buat kamu. Hah? Sebuah lagu buat kamu. Hah? Aduh. Budek kita. Piye? Baleni maleni. Sebuah lagu buat kamu. Coba lagu buat aku. Iya. Oke. Aku akan dengarkan Mas Komet. Apa penting Mbok gerakan ki yang Mbak Rangel. kowe iso ora gerakan romantis? nek gandeng keduren Mas. Iso ora gerakan romantis? Gak iso. Niki mang sampean ki Jawaku ki. Berarti apa? Sampean iso. Berarti sampean iso. Ini lho. Ngene lho. Dicontoni ki lho. Dalang apa? Apa? Aku sing nyanyi klipe kono. Oke. Ya. Dalang kok golek dalan dhewe. Ora apa-apa dhewe kan dihitung kok mbayari kok ora tau mak-mak. Iki lho, Ini lho. terokno. Terokno ngene. Nyanyi tak. Aku tak bagian. Janji. Rembulan ing wayah wengi nambahi Ngono lho Mas Komet. Sik. Baleni. Aku kok krungu tuk ki mang apa? Apa? Tarik ngene kok tuk. Ki Oh apa? ya sabuke do. Sabuk ki lho, efek Duwe timah. iki lho. Oh, iya. Efek timang iki lho Mas. Sabuk kene natap. Natap ki apa ki Iki, angin. Angin. Ndak mungkin ini. Kok ngarep? Piye lho sing anu aku kok. Pas. Iya Mas. Iso ora diterakne ngono kuwi? Gak iso pisan kas Mas. Sing Ya, cek. ya, Yo, contohnya bisa kasih Mas ya. Janji tresno disekseni lintang-lintuk ing tuk. Yo, iso ndak ngono kuwi? Ngono lho Mas. Dansa ngono lho. Contoh niki ngono kok. Iki mang dansa salsa namanya. Iso aku jajal. Nah, ki, lho tutuk iki iso ki. Nyanyi lah. Ayo sini. Janji. Ayo. Janji tresno disekseni Pek dudung. Pek lintang-lintang dudung. ing tanging wengi. Ngono lho. Aku kok gak tuk. Hati-hati. Mang kono tuk kene. Heh? Lah kowe nek kesempatan ya rantang botok kok. Lah kene mingset. Mas khusus ngono ki. Aku Khusus lho. karo sing Joko, sama kan tidak Joko to. Ciri sapa? Alah iki gak iso, mundur. Nah, ki lho. Awarai. Niki ora grup tuk ki. Kowe sing janji tresno disekseni. Iya. Iya, iya. Langsung. Janji tresno disekseni lintang Pokoknya tuk. lintang Sing ing wayah. Piye? Hei, lagumu kaya Banjari. Hei, aku nyanyi campur sari langgam kowe nek kok malah aku kadung tuk e. Iya, teman. Ora ndang tok. Bel ini. Dijal. Janji tresno disekseni Lagi lho. lintang lintang Ora tuk nggo. ing wayah wengi. Aku tak menenge. Terus. Nah. Ayo Terus, terus. Nyapa? Wis sampe dadi kosidah to. Malah kaya ape kadroan iki to. Sidane piye? Ya dadekne nek karo Mas Komet no. Ya, Oh, mangga yo. Dadene ya, Met. separunan ya. Oke, niki kartu sosiati. Nggih. Oke. Siap. Coba kaya apa? Dadekke yo. Bersama Asta Berata. Astaga. Ada Cak Komet. Hey, yo. Ayo. Wow. Asta Berata lho, Ci. Mbak
Yupika. Jumeneng bareng, ditutup nganggo tembang kangen ya. Tembang kangen. Ya. Tombo kangene warga masyarakat Gempal dengan keluarga Sanggar Seni Asta Brata. Tembang. Aja tembang. Yuk langsung nganggo introne tembang kangen. Coba buka saka tenar, coba kaya ngapa celot. Iki lho sindene. Hei, oh hei, oh hei. Gempol bergoyang yo. Dan krimes wes banyu kang tumetes kati sesinggon nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ono milire angin tansah duduk Kembali ke intro. Lewat tembang Luar biasa. Mas Komet, Mas Dodok. Nggih. Kula kinten sampun sawetawis anggenipun paring lilipur ingkang baku. Mas Dodok ndonga napa, Mas Komet ndonga napa sumangga. Nggih matur sembah nuwun Mas Akbar ingkang baku namung saged derek dedonga. Mugi-mugi sak badane adicara menika tansah sedaya warga Gempol tansah pinanggih bagya mulya hayom-hayom tentrem. Cinakatke rezekinipun tinebeke bilahinipun. Amin, Mas Komet. Nggih saking Pak Lurah niki infonipun mungkin pas wedal goro-goro wonten pembagian door prize dadi ampun kondur riyin. Nggih, ngapunten mbok bilih wonten klenta-klentunipun anggen kula paring panglipur. Iki tenan po. Tenan ora? Gak mendipikir Pak Lurah dewi. Mas aku. Tunggu tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Ije Mas Akbar matur nuwun. Untuk nelakan sik ya. Ije monggo. Salaman dulu. Matur sembah nuwun. Matur nuwun nggih Mas ya. Oke siap. Kowe iki hei gelange wong Mas apik. Duk piye ya? 3L dalam pertunjukan wayang harus tercakup lakon, lagon, lucon. Oh ngono ya, Mak. Ya. Cawe sesaji kang sinuwun wahyu katentreman